Mekaten hastungkara donga pahargyan sampun kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Haji Surani kanthi pratitis kanthi winasis. Mugi-mugi kanthi donga pahargyan dalu menika sedaya panjangkanipun warga dukuh krajan Kelurahan Bedak Payun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Sagung para rawuh ingkang saduhu sinu darsana adicara salajengipun nggih ulung tinampi ringgit tokoh wayang Ki Lurah Semar Badranaya saking panjenenganipun Ibu Sekretaris Kecamatan Banyumanik dipun dampingi Ibu Lurah Bedak Payung kaaturaken dumateng pangarsana wong prida Bapak Marianto. Salajengipun saking Bapak Marianto kapasrahaken dening Ki Dalang Mas Yusuf Ansor. Semoga dumateng Ibu Sri Martini, Ibu Lurah Bedak Payung Nuryati Purwaningsih, dumateng Mas Dalang Ki Yusuf Ansor. Ibu Sekretaris Kecamatan. Kaaturaken dumateng Bapak Nawung Krida Darmo Bapak Marianto. Kalajengaken kapasrahaken dumateng Mas Dalang Yusuf Ansor. Dipun angkat matur nuwun ampun jengkar rumiyin Mas Dalang. Ibu Sri Martini ampun jengkar yen Ibu Lurah ampun jengkar yen. Adicara salajengipun non inggih kapendhet gambaripun utawi sesi foto. Semoga ingkang badhe mendhet gambaripun gaya bebasipun saged dipun tingalaken nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Salajengipun Ibu Lurah, Ibu Sekretaris tasih wonten ngajeng Mas Dalang teni Bapak Marianto ugi tasih dumateng ingkang kula sebat enggal-enggal jumeneng saking panjenengan tumuju wonten ngajeng pambahan Bapak RW 3, Bapak RW sekawan, Bapak RW gangsal, Bapak RW 7, Bapak RW Songo, Soborwo RW Gang 11. Semoga kapendhet gambaripun. Sasampun menika mugi enggal tata siyaga nggih menika pengurus RW sekawan. Salajengipun pengurus RW sekawan. Semoga aturi lenggah wonten ing panglegan Bapak RW 3, RW gangsal, RW 7, RW Songo, RW Gang 11. Semoga aturi pinarak malih wonten panglegan pengurus RW sekawan. Semoga sedaya pengurus RW sekawan sasampun menika mugi enggal siyaga nggih menika
PKK RW sekawan. Ibu RW mugi saged paring uninga dhumateng ibu-ibu PKK RW sekawan. Matur nuwun, mugi pengurus RW sekawan lenggah malih wonten ing panenggan. Semoga dhumateng Ibu PKK RW sekawan. Cekap boten? Mriki. Matur nuwun dhateng Ibu PKK RW sekawan. Salajengipun Bapak RT wewengkon RW sekawan. Bapak RT lat-latan RW sekawan. Wiwit RW setunggal, RT setunggal ngantos RT 9. Semoga enggal. Salajengipun ibu-ibu RT wewengkon RW sekawan. Ibu-ibu RT matur nuwun dhateng ibu-ibu RT setunggal melih mereka badan wakilipun Ibu Wali Kota. Ngapunten kesupen mboten nderek kapendhet gambaripun. Badan wakilipun Ibu Wali Kota monggo. Ibu Mul. Sinten? Enten. Engkang dados badan walikun Ibu Agustina Wilujeng. Boten enten? Sampun? Sampun nggih? Oh nggih, sampun. Monggo Bu Lora, Bu Sekretaris, matur nuwun. Mas Dalang Yusto Ampun, matur nuwun. Bapak Marianto, matur nuwun. Mekaten adicara kapendhet gambaripun utawi sesi foto sampun paripurna. Kalajengaken adicara panutup ambek bilih dalu punika anggen kula matur wonten ngaso panjenengan sedaya wonten klenta-klentuning tutur atur tata basa ukara saha parama sastra ingkang boten jumbuh kalian wewatoning para winasis ingkang boten mahanani renaning penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu kula hanamung nyuwun gung samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten pepuntening atur wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Maha Sutra Tlaku Raka
Boris Anggur Bengarat mring sahanan ingkang mringkanan sihing kasih mawe koko kang saweko masireng telahan iwang kanan mamuju hengwang Budiman Dono Raras
ilahing Ong ilahing awi kena mastuk Rama Sidhem Awi kena mastuk Rama Sidhem silat merinduang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langning lebes temangsa stantun lambang Buddha jinantur tutur katula tetula tulan mrih labden parabdiya wene sedang upama pramenes karo karana dituwin jaman purwa gonggo trigonggo durga mendak kala sirna pinardi tameng lara temangkita kapusananing gebita tawrengging pelambang matumpu-tumpu marma panggung sang mrengkata saged biara dumadining bayang purwa purwakaning kandha inari runtuting basa dumeng kuna ngemu surasa yen linana saya karaos mulacari rahang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilo kaca jarwe wis enako carita becik wis kagelar ing mandhaning pagelaran yaiku sejatine amrisane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarum yang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari araptri hangidri bawana perwateking dusina gilir kemanti temadadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangkar temangkar tuisin rambut daya japat rembya dada padanging kutu-kutu walang atogo buron wono yang buron toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang terawangan sinari sanggang renang arsa bawani jagat mungguing jagat wetan tu mungup-mungup mungguing alenganmu kerabang manganga lamun kaheksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang dewa ngarepa katon semiblak kanan kiri ning abange smujenara kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amanggu gunung kang katon biru moyo-moyo pucahing gunung tinemelan gudang kasyoring prabancana lenggut nganti kaya gunung Makuthamega tan wetawis dangu soleng kawula tasih dene rasana kaya buka karep tegal sawahe anglo silur tanana pedha disenambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samarwangi Sang Ngarkasa dangu saya inggil wis katon pelo sinar jagat durung ing papat lor kidul wetan yang ulun sinar jagat kang sami rebut yudha rebuting rebut kekuwung prandedatan wonten kang madani kekuwung praja negaring Amarta ya negaring Indraprastha ya negaring Batara Kawarsa ya negaring Cintakapura Panjari Prabuhan Kondo saratring mangke negaring Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinambi ombeng samudra binang langkut kang tanpa wagut pegating panunggal kapanto uruting Cakrawala mane-mane cakring rewisik sawanang kinebing jurang cara kinepangga serung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wenten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemelari garis pinggire tanam doang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-roweron klopo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandul kartu mangkara kawerian dadi gunung-gunung bebanjeng adang rangsang langit langgak lengguk lampai gunung mijil saking sendang-sendang peningger tanding iline kang pinara para flaine kang tinampi waduk binandung bentuk pinaru hangilani sawah yang pategalaning Narakesma muka pangkulan tutane bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sadya tinandran kang murakapi pandya Bathari Sri Agar Pasabinan Yayah Rukmi Sare kang pinangka pratiwi pategalan rinengga Palawiji kang ngrebuyi godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumandung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya iwen sanse yang rembug lamun siang ngaglar ing mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang
Datana cane kandhang nganggo kinancing malang abet tepi saking tindak Durjana cuti samya sayek seka katyakari luring rusa bangsa tuwe negari Ngamarta. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Wana uga ngimbangi gunung hanggung rineksa mrih lestari runtung murun trah tumrah sabda dadi guru-guru kaneng lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti samyun samya samet priksa sanggepan. Saben tepi saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane masinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sejati ning jejibahan kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semula lagi mancik mring jaman kencana panjang punjung pasya pawugra sinawi gemah Haripakarta tata Raharja. Dasar negara kang gedhe bari padhang jagate dhuwur kusitor tatu kuncarane kasusring manca praja lasin tawangkung asta pusanadil bangsa negari Indraprasta. Usana papan pernahe dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka Dewa Wisik Pendhita Warap lamun alin nderang jejuluk nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Gunatalikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Nalendra kepakuning bumi anggung jejekaken kautaman pisan jega lenggahing madaning dampar kencana. Datar mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Jewang Bathara Darma Ngijawantah. Binayang-bayang sanjaning para Hapsara Hapsari kawis ketingal manggung petanggung Joko paloro-loro banyak dalang. Kajeng Mas Dwi Panggo kang sarwa retna ndadosaken asri renggeping mananggilan. Parandene mangke Sang Nata Prabu Darma Kusuma nampi rawuhipun Nata Ndrawati pujaganing para Pandhawa nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna menggerakan milenggahipun panengah Pandhawa Sang Raden Arjuna datan kantun Sang Raden Nakula ya Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Nalika semanten tintrim wardaya nata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma krana menggalih linggaripun kang rayi panenggak nenggih Sang Raden Harya Werkudara Satru Jodiwati. Dereng dungkap nyusung kawa Sang Nata Prabu Darma Kusuma gya anampi piswanipun nalindra saking tlatah sabrang lasinten to mengke pun pirsani piyambak Sang Nata sumedharing sadenging dereng kawedharing lisan.
Sri Tinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng ujono yang banjra sarawarokmo ranggeng manik nara narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teca leliwaran berkilat sisiring Raden Wimbo kekondo amrek ingin Tiupeng ma ruto mando saparan mangambar kongas ratune ratu utama patih nuwe pranayaka tiasa raja panakare becik
parande netan hati sing kala bantu malah mangken andatra kang ripati beto hartane wong sak negara Niwang Agung mugi ngayomuna marang para janegara ngamarta saisinipun nyuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndrawati sak rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka wonten praja negari ngamarta ingkang rayipun Dharma Kusuma ngaturaken asung masegan panakrami tuwin mambagya harja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangesungka wayah Bathara jagat niwang suksmana kang adili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara hung bawana langgeng sinunggih datanawrat nokno ninggih paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dhateng wiswanipun ingkang Raka Ndoraka sakalangkung bombong tiasing manahipun ingkang Raka Ndrawati karanten sowan kula wonten praja negari Ngamarta tinampi kanthi becik sak temah damel lega-legawaning manahipun Kang Raka Ndrawati Yayi asung pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi damel bombong tias manahipun Kang Raka Ndoraka mboten nangkung salam taklimipun ingkang Raka Ndrawati katur kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Camyaji salam taklim sampun katur kula tampi miwah kula cancang pucak ing maini dumawing wijang rumeketing pradaya ndadosaken cahya ner cahya daging rah kanjiwanan Koko Prabu mboten langkung kaprayogan ingkang langkung sekeca lenggah paduka wonten praja negari Ngamarta nonton sampun mboten kirang prayogi Yayi nun mangke Koko Prabu najan keng raying Madukara ingkang rayipun panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sak arawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadangipun Kakang Dimas panengah iya tak tampa ral pangestunipun Kakang wae tampan wana sampun sanget anggen kawula pundi ndadosaken jejimat ndayani dhateng gesangipun Kang Arayi pun Janaka Koko Prabu mboten nangkung kaprayogana arawuh paduka wonten praja negari Ngamarta. Iya
Janaka kaya wis ora kurang kepenak. Nun mangke Koko Prabu najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Semanten ugi ingkang rayipun Sadewa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Kembar, ya tak tampa siadi sakloron ngaturake sembah ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang wae tampanana. Sampun sang tanggen kawula pundi dadosaken jejimat Koko Prabu sampun kula pundi mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka wonten praja negari Ngamarta. Ya Kembar kaya wis ora kurang kepenak sawanipun Kakang. Nun mangke Koko Prabu sewu lepat diagung pangaksama wondene ingkang rayipun Darma Kusuma kumawantun ambayung rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Sayekti kula namung badhe nyuwun iga partikel pamrayoga jalaran paduka menika pujangganing para Pandhawa mesti tuwuh tandha pitaken salebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu kenging menapa wonten negari Ngamarta sakmangke ngawontenaken pasewakan nanging kadang kula inggih kadang paduka panenggak inggih menika pun Werkudara mboten sebo mboten katingal pisowanipun mesti kemawon tuwuh tandha pitaken saklebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Gandeng kawontenan kadang kula pun Werkudara ingkang sampun wonten tigang candra linggar saking negari Ngamarta. Kula kinten menika ngembet dhateng karaharjanipun para kawula. Minggahipun kadang paduka inggih pun para Pandhawa. Sakmangke kula suwun dawuh menggah wonten pundi dunungipun kadang kula pun Werkudara sarta menapa ingkang dadosaken sabab kadang kula pun Werkudara lunga tanpa pamit tanpa ninggal layang ugi tanpa taliwara. Koko Prabu sakmangke paringa dawuh dhateng ngersanipun ingkang rayi. Ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat nyuwun sewu. Sadèrèngipun kula dumugi wonten praja negari Ngamarta kula sampun ngrumaosi miwah kula sampun karaos salebeting manahipun ingkang Raka Ndarawati bilih negari Ngamarta sakmangke kados dene koncatan kekuwung. Liripun menapa kula matur kados mekaten cahyanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma menika beneh lan padatan sareng kula taliti lan sareng kula midhanget pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma lakon jebul tinimunipun leres napa ingkang dados panyokra bawanipun ingkang Raka Ndrawati bilih sakmangke kadang kula pun panenggak linggar saking praja negari Ngamarta. Yayi kepareng kula badhe matur nanging kula nyuwun pangapunten gandeng sarene menika wonten Nalendra menawi pun sawang busananipun menika Nalendra sawan wonten praja negari ing Ngamarta kadangu paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos kuwatir menawi sakmangke Werkudara mboten timbul, mboten wangsul, mboten kondur wonten praja negari Ngamarta menika sampun dados tanggal jawabipun ingkang Raka Ndarawati. Jalaran Pandhawa kaliyan Natandwaraka menika sampun ibarat kreta jaran sakusiripun. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Pramila Nalendra menika kadangu Yayi Prabu. Nyuwun sewu sampun ngantos ingkang rayipun Darma Kusuma nampi tulaksari ing dewa. Karana lancang nglangkungi wigatosipun Koko Prabu mboten dadosaken sawijining perkawis. Nyuwun sewu kisana. Menawi nithik saking busananipun paduka mriku Nalendra nanging menawi kasunyatanipun paduka sanes Nalendra. Kula suwun blaka. Panjenengan menika sinten? Menawi Nalendra sinten jejulukipun lan pundi negaranipun kisana? Lunamit pasah Kalimantan Bitira bilingan dumaweng tawang tuan sinapeta inggih ira. Tepine saking siku dendaning Bathara. Nyuwun pangapunten sadèrèngipun sinuwun.
menawi paduka ndangku dhateng pisanipun iki abdi kula menika sanes Nalendra. Sanes Nalendra. Kula menika sanes ratu. Kula sanes raja. Kula namung bedor. Panjenengan sanes Nalendra, sanes. Nanging busananipun Nalendra. Menika sekawit kula menika tesih patih, sak menika kula tesih patih. Nanging krana saking kula menika gadhahi watak ambisius. Kula pengen nyepeng mengku kebawat keperintah suwijining negari. Pramila kula ngagem ngrasuk busana Kanalendra. Inggih, Kisana. Nggih. Panjenengan menika patih. Nggih. Lajeng sinten ingkang dados aranipun? Sudi mestari dhateng kula saderengipun kula nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping putra paduka sinuwun Prabu Darma Wisis. Sinten? Prabu Darma Kusuma. Prabu Darma Kusuma kula aturaken sembah. Sampun sanget anggen kula tampi dawah sami-sami. Ingkang ngongkong kalih. Menawi paduka Sudya mestani dhateng jasatipun ingkang abdi kepatihan menika kula wingking. Kula menika patih saking negari ing segara bumi. Patih ing negari ing segara bumi nggih. Kula menika pun patih Jirjatanaya. Patih Jirjatanaya nggih. Patih negari ing segara bumi. Senes segara dhuwit maupun segara madu niku rencana ngaten. Inggih, Rekyana Patih. Ya inggih. Lajeng menapa wigatosipun? Nggih. Kula tak bagih binagih kaliyan ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Angsal to. Oh, mekaten. Nggih. Lah monggo kemawon. Ah, iya, sedhaken rawuh. Nuwun sewu sampeyan ampun mbaten cangkem kula lho. Sampeyan ampun mbaten cangkem kula. Awit nuwun sewu. Wonten laladan wewengkon kula, wonten wilayah kula menika sami ngarani Patih Jirjatanaya kae sak rayi kok ming cangkem tok. Edan. Cangkem menika paringanipun sing kawasa. Kula ya ora njaluk diparingi cangkem kaya ngeten. Kula ya ora pengen ndek cangkem kaya ngene. Nah, Gandeng Gusti menika sampun paring wujudan kados kaya ngeten menika nggih. Ayo kula tampi mawon. Mekaten. Rekyana Patih. Nggih. Awit Gusti menika sampun paring idilan mesti dhateng saben-saben titahipun kowe digambar ngene, kowe dibentuk ngene. Kowe digawe kulitmu ireng, kowe digawe kulitmu putih. Kowe digawe rupamu bagus, kowe digawe rupamu elek, kowe digawe ayu, kowe digawe ora ayu. Kowe digawe awakmu apik, kowe digawe awakmu ora apik. Anu saking ngarsanipun cahayaning kuwi lho menika sampun dipun tulis kodratipun. Kodratipun sampun dipun tulis. Inggih Rekyana Patih. Nggih, cahayane duwilon. Lah kula kok malah bombong midhanget pangandika panjenengan. Ha, seneng kula menika patih dagelan. Mekaten nggih. Ning imajinasi. Wonten imajinasi kula. Nah nggih. Inggih. Kula pun ngertos sing rawuh teng mriki niku piyai kondang kabeh. Inggih. Wingking kula menika Ki Gedhe sapa nyono? Menika Ratu Kondang. Ratu Kondang Kaloka. Sinten Ki Gedhe sapa nyono? Menika sinuwun Ndarawati inggih Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Nek teng mriki, nek teng negari kula ing segara bumi menika katelah Ki Gedhe sapa nyono turun gunung. Mekaten nggih, pramila sinuwun Kresna ampun duka menawi kula ngundang panjenengan kanthi jejuluk Ki Gedhe sapa nyono. Ora dadi ngopo Patih? Sapa? Jirjatanaya. Patih Jirjat. Jirjat. Jarjit.
Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten kesaripun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Ki Gedhe sapa nyono. Ya Rekayana Patih tak tampa pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi? Prayoga lungguhmu Patih. Sampun boten kurang sekeca. Wah, menika Raden Janaka. Ayo. Wedokan nang negara kula niku pun tek. Ngantos kula ajeng rabi pindho mboten uman mulan. Dadi mung pisan mawon. Wah. Namun dikukup kali Raden Janaka niki. Inggih. Piyai kondang. Raden Arjuna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Iya. Patih Jirjatanaya. Wis tak tampa pangestuku wae tampanana Patih. Sampun kula pundi? Prayogakna sowanmu sampun sanget. Prayogi lenggah kula. Lajeng menika ingkang pungkasan piyai kalih menika Raden Nakula kaliyan Raden Setewa. Menika ragilipun Pandhawa kang minangka komoditas negari Ngamarta. Komoditas menika napa? Komoditas menika distribusi pangan. Koperasi desa. Mekaten. Raden kula Raden Sedewa kula ngaturaken sembah bekti kula kandha Raden. Rekyana Patih Jirjatanaya kula tampi dawa sami-sami. Rekyana Patih kula tampi dawa sami-sami. Sampun lega manah kula krana kula sampun bage binage kula aturaken sembah sungkem kalian para her-her para suhu menika. Lajeng sak mangke menawi kula dipun keparengaken majeng anggen kula sowan kula badhe matur menapa gatosipun kula sareng wonten mriki sinuwun Prabu Puntadewa. Monggo Rekyana Patih kula sumanggaaken Mboten badhe ngemul tulang sare, mboten babar pisan. Matur nuwun sinuwun. Lungeng mekar lan sami cangkepan Kusuma Wijaya. Puspita ing taman sari. Manglong manungsung wengi lawan wulan endari nambarum sasmita sang kombang wayang rangsang pucuk sarining kembang kusumaning ratri. Matur sembah nuwun. Kula ngaturaken sembah sungkem ingkang sepisan kala wau ki sampun matur. Lajeng kula badhe matur sepisan tebah Siti Sekul binunteling ron kalapa. Apurun tombok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Inggih Rekyana Patih Jirjatanaya mboten ndadosaken suwijining perkawis. Matur sembah nuwun. Blaka suta sowan kula ingkang sepisan menika badhe tetinjo karaharjanipun Sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang para Pandhawa minggahipun dhumateng para kawula sak praja negari Indraprastha. Ndungkap angka kalih.
Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika patih. Patih menika pangreksa dalem. Pangreksa dalem iki nek cara kene iki kirik. Sing jaga omah. Nek cara nggen kula patih niku pangreksa dalem. Oh ngono. Nggih. Kula menika pangreksa dalem, pangreksa kedaton negari ing segara bumi. Pramila kula nggadahi ratu Gusti. Lajeng sinten jejelipun ratu Gusti kula inggih menika pun sinuwun Prabu Setigrat. Prabu Setigrat nalindring segara bumi kala semantun tusandhate ingkang abdipun Patih Jirjatanaya. Kinansa wonten praja negari Ngamarta. Lajeng menapa ingkang dados rembakipun kula dhewek mboten mangertosi. Kula dhewe mboten mangertosi. Karana kula dereng matur. Kula dereng matur ingkang saknyatanipun. Rikala semanten kula namung dipun suwuni. Kula menika namung dipun dawuhi supados sowan wonten praja negari Ngamarta sing rembak gandeng ratu Gusti kula pun sinuwun Prabu Setigrat nalindring segara bumi menika tesih lajang. Nalindring segara bumi menika tesih jomblo. Ratu Gusti kula menika taksih dereng mengku sawijining prameswari ing kedaton segara bumi pramila kula kinensa wonten praja negari Ngamarta menika saperlu mboyong putri. Mekaten Rekyana Patih Jirjatanaya. Nggih. Lajeng sinten putri ingkang keduga arsa kaboyong wonten negari ing segara bumi putri saking negari Ngamarta. Miturut penuturanipun Prabu Setigrat menika ingkang kedadipun boyong badhepun wengku garwa dening ratu Gusti kula tansah kejawi namung sepisan ateges mboten namung setunggal. Mboten wonten 3 ingkang badhepun boyong. Sepisan iki menika pun Dewi Nagagini. Ingkang angka kalih Dewi Arimbi. Lajeng ingkang angka 3 inggih menika pun Dewi Urangayu. Menika sedaya kapurih kula boyong wonten negari ing segara bumi badhepun dhaupaken badhepun wengku garwa kaliyan sinuwun Prabu Setigrat. Wonten pitukonipun ampun kuwatir nyuwun mahar pinten triliun nyuwun mahar pinten kuadriliun saking negaring segari bumi sampun nyawisaken. Wonten jaba menika sampun kula cawisaken grobak magrobak tronton matronton aset negari. Wonten ingkang wujud dhuwit, wonten ingkang wujud emas picis raja brana. Peni-peni raja, peni guru bakal guru dadi. Wonten ugi ingkang wujud lenga patra, wonten ugi ingkang wujud watu bara. Menika sampun sedaya sampun pun cawisaken. Menika kinarya pitukon menawi estu wonten Ararupa yang panggil saking putri 3 wau Dewi Nagagini, Dewi Arimbi, Dewi Urangayu. Sakmangke kula suwun paduka maringaken. Kula sampun siyaga mahar. Mekaten sinuwun. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngaraket nawang sasangga. Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kula rek kagiri-giri ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat Koko Prabu kula wonten dawuh Yayi menika kados pundi Rekyana Patih Jirjatanaya badhe mboyong dhateng garwanipun inggih sisianipun Werkudara menika kados pundi kamangka kula nyuwun sewu dinten sak menika
Kadang kula pun Werkudara sampun wonten pantaraning dangu oncat saking negari Ngamarta menika kados pundi Koko Prabu? Minangka jejering tiyang sepuh menawi bojo kula ingkang dipun suwun tartentu wekdal sapunika ugi kula pasrahaken. Lho, garwane sampean mawon pripun? Nyatane Raden Werkudara nembe kesah ngoten kok. Ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat. Yayaji, kula wonten timbalan. Kula nyuwun sewu. Perkawis menika dadipun rembug kaliyan pun Werkudara. Babakan bojo, babakan sisihan, babakan garwa sigaraning nyawa menika kula mboten nggadahi wewenang. Nanging paduka menika pujangganipun para Pandhawa. Inggih, pujangga menika babakan gesang. Ngaten. Babakan anggenipun para Pandhawa nglampahi tanggel jawab nindakaken laku dharma menika pancen tanggung jawab kula. Jernyoto kula pujangganipun para Pandhawa. Nanging menawi sampun ngembet bab kula warga menika lha nggih monggo kula kunduraken dhateng panguwasipun Werkudara dipasrahke napa mboten. Mekanten Koko Prabu. Nggih, kula mboten cawe-cawe perkawis menika. Pripun Rekyana Pate? Mboten pripun-pripun. Ampun menang panjenengan kaliyan punahipun Raden Werkudara. Menawi kula suwun inah saking panjenengan kados pundi? Inah pripun? Panjenengan sampun ngantos kundur rumiyin dhateng negari ing segara bumi. Sak perlu nenggo. Kadang kula pun Werkudara ingkang dados garwanipun putri tiga menika kala wau. Kundur utawi wangsul wonten negari Ngamarta sak mangke panjenengan kula aturi rembagan piyambak. Oh, ngaten. Inggih. Oh, nggih. Istaken dawuh, mboten dadosaken menapa. Aluwung kula nengga wekdal ingkang prayogi tinimbang kula bali wirang, malah dadi bathang teng negara kula. Merga kula ditukani kalih Ratu Gusti kula Sinuwun Prabu Setigrat, kula tak ngentosi sak pundhuripun Raden Werkudara. Ngaten. Inggih. Lajeng terkait DP kados pundi? Rumangsane arep nyorek jadwal ngono apa piye? Kok nganggo panjer barang. Sampun kula aturi lenggah kewala nengga timbulipun kadang kula pun Werkudara. Ngestaken dawuh, menawi ngaten kula sagah nengga sinuwun. Mihat langening ngalang kiwan gelar pandan moncar. Tinoner kekonang surem sorote tanpa dang. Dereng ngantos paripun Gusti Sambal Wacana nalika semanten gesang Rekyana Pati Jir Jatanaya. Ingkang ngarsa nengga sak ketawis wekdal najanta dangu den antu-antu. Najanta suwe den awe-awe wektale. Anengga kunduripun Sang Raden Arya Werkudara kedadak sak mangke wonten bertek-bertek. Suraipun para kawula ingkang sami alok bilih wonten genthone karang kadempel ingkang sowan minggang ring ndatuling prajan Garing Amarta. Lah sinten punika nenggih? Sinuwun kula ingkang sowan Den. Budayane negeri Sambil
gunung mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambreh genggeng awito dedencing dencengan ya jagat pangestu Koko Prabu kula wonten timbangan dereng ngantos paripurna anggen kula medhar sabda pirembagan kelawan pun Rekyana Patih Jirjatanaya menika malah boten pangling negari Ngamarta nampi pisowanipun Panakawan Bagong menika walah nuwun sewu damel kaget sutaning manahipun ingkang Raka Ndrawati. Sajak mraptanipun Bagong menika sajak semunipun gembol wigati awit menapa tangih lampahipun Panakawan metu sore yen to tanpa wonten wigatosipun mekaten Koko Prabu. Ih, pramila kadangu menika abdi kinasipun para Pandhawa lho Yayi. Kula aturi lenggah ingkang sekeca sampun boten kirang prayogi. Bagong, nun. Sak sowanmu padha kanthi slamet Bagong. Amit masang kaliman tabik. Sinabeteng ula-ula. Tebena saking siku tendhaning para dewa. Nuwun mangapunten sinuwun kula kepeksa marak sowan nalikane raeng dalu wong agung mang sasemeti lara apa kang sinatya cahyane katonku merah bocah bajang giring angin anamu banyu segera ngane sego pecel. Kowe iki ngopo Bagong? Anu ya ngeten iki nek Panakawan dipeksa metu sore niku ngeten iki. Wah jan RW-ne iki ya njaluk lakon Semar Bangun Kayangan. Urung-urung Bagong urung-urung kok wis metu. Awancine kula tembangan niku rak mengke jam-jam 2. Iya. Lah niki kula peksa metu nggih kula nembang sakniki ngangsur riyen nyicil riyen. Iya Bagong nggih. Kula tesih anu kemata-mata pas dadi gajah wau dalu Wah. Belanawati ayune tenan Sapa sapa bojone Duryudana? Banawati. Nah, Banawati. Kok Belanawati. Le nembang merah hinane kalau sinipun. Iya, aku ya krungu nggih. Sampeyan ngrungokke ketok nganti nganggo headset kok. Iya. Sedalan-dalan ora bareng kula to sampeyan mangkate sedalan-dalan ngrungokke nganggo headset. Kok sing disetel kowe ae aku ngono. Bagong, Nun. Kowe iki didangu kok malah
rembukan dhewe. Ngapunten kula kinten iki Petruk. Dadi kula iki elinge wis pokoke pikiran kula niku teng ora-ora terus. Nang gandeng kula niku paringi tanggung jawab kalian Ayah Semar. Nggih bapak kula Tripurwanto. Nggih pun Semar menika paripaksa parikedah kula sowan wonten praja negari Ngamarta. Iya, Pak. Nggih. Bapakmu dawuh apa kelawan kowe nganti ndadekake kowe sowan ana ing kene? Napa pun dikeparengke matur kula niki. Wis tak paringi kalodhangan marata diage matura. Ngestaken dawuh. Saderengipun manah kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kanja nggih sinuwun. Ya Bagong tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget kula pundi. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kanja. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Ndara Werkudara bekti kula katur. Dan lho. Bagong. Pripun? Werkudara ora eneng. Lho. Kok mboten disiarke? Ndak napa le mboten enten. Ora eneng tegese iki linggar saka Prajanegara Ngamarta ora kok ora eneng. Sripah ki ora. Oh. Tak kira tiwas ajeng ngukup randha. Telu adek. Rumangsamu kok. Lah tindak teng pundi Ndara Werkudara? Mongko niki enten perlu ae. Werkudara ncat saka negara Ngamarta, Udakara wis 3 candra, wedyan 3 sasi. Punjul 10 dina wis entek masak idah niku. Mbok ya ora clemongan, Bagong, mboten. Nggih pun, sapa sing enake lah? Ndara Janaka enten eneng. Bekti kula kanja Ndara Janaka. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Sampun kula pundhi. Ndara kembar enten ana Bagong. Bekti kula kanja Ndara anak kula Ndara Sedewa. Tak tampa pangestuku tampanana. Pangestuku tampanana Bagong. Nggih pun kula pundhi. Saderenge kula matur sinuwun. Piye Bagong? Sampeyan sakniki anu ta? Ngingu jatilan to. Kok ngingu jatilan? Niku wingi sampean enten caplokan. Caplokan menyaplok gundulmu kuwi. Aku ki dayoh ning kene iki Lurah. Oh, dayoh to. Iya. Oh, dayoh sampean iki. Iya, Bagong. Terus dadi tanggal pinten? Aku dayoh ki perlu, ora kok arep nanggap. Oh, nggih. Nggih. Paling ora kuwadanane ya ta. Iya ta. Aku ndek perlu ki ora arep nanggap sapa-sapa. Nggih. Aku ndek perlu karo Sinuwun Ngamarta. Oh ya, nggih. Sinten sampean? Aku Patih Jirjatanaya. Oh, Patih Jarjit. Jirjatanaya. Oh, nggih. Patih Jirjatanaya. Yo. Bekti kula katur Kyana Patih najan to jenengan dayoh kula ya dayoh. Sampeyan niku mrangka nata nggih. Kula sembah, kula bekti. Yo, Ki Lurah tak tampa. Tiba padha-padha Ki Lurah gandeng kowe iki tinemu tuwa. Nggih. Bagong, nun. Wigatimu apa sowan mrene Bagong? Aturmu mau kowe diutus kelawan Kakang Semar. Nggih. Wigatine apa? Kakang Semar duwe panjaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Nggih niku wau. Kula pun matur gandeng bapak niku entuk sasmitaning dewa mulih kedah bangun kayangan. Monggo samangke bapak menika anggenipun bangun kayangan menika badhe nurunaken kanugrahan menawi kayanganipun sampun kasembatan pun bangun. Iya Bagong. Nggih. Sampan nggih pun pirsa to, bapak niku mbangun kayangan ora mung lagi iki. Ketaun 2017. Dumugi mriki niku Semar niku non stop le mbangun kayangan nganti mboten kok bertumbas kathok.
Ming sarungan kok tlang tak ngoten nika. Semar niku. Ngono Bang. Nggih. Sangka anggarane entek nggih bangun kayangan nganti ora kober kathokan Semar niku. Lah niki Bapak dinten niki nggih ajeng bangun kayangan. Ning benten sing dibangun. Adan sing dibangun niku ora kaya bangun kayangan sing udah-udah. Ora kaya bangun kayangan sing wis-wis. Merga napa? Bangun kayangan niku mung cara tembung perwakilan. Ning niki mengke nek nganti kelakon niku unduh-unduhane cara hukum karmane niku bakale dewa matedhake kanugrahan kengaran Wahyu Kamulyan. Wis lah Wahyu Kamulyan ngono wae. Semar ya mau mbuh Wahyu apa jane nek jenenge ning aku lali ae karang ndasku gedhe iki isine mung banyu. Uteke mung sak bal kasti. Monggo ndasku sak bal basket. Iya nggih. Niku Bapak ajeng bangun kayangan nggo serana matedhaken Wahyu Kamulyan. Banjur Wahyu Kamulyan menika wonten pitukanipun. Ana pitukane Bagong. Nggih. Pun lah bangane dawa-dawa le kula matur wong cangkem kula niku dobleh kendak kangenan. Sampeyan pirsa ta rambut kula niki kriting? Iya Bagong. Nggih. Niki enten sejarahe lho. Sejarahe piye? Rak lambe kula ndobleh. Iya, riyen niku mangkat wayangan niku kahanane udan angin. Gak kula wis telat. Kula numpak pit niku kula ngebut. Lah sangka kangenan niku cangkem kula niku nglengkap teng mburi ngoten. Dadi ngudungi sirah niki. Nek rine rambut kula niku lurus apik kaya rambuté Bella. Ning gandeng kekrukup cangkem niku wau ya gak kriting ngene. Yo ngalah baten kula nek. Ngono Bagong larah-larahe ngoten. Ning sing dirembuk Wahyu Kamulyan niku wau enten pitukane. Banjur apa ta sing dadi pitukane Wahyu Kamulyan iki wau? Kula dhewe ora ngerti. Kepiye arep matur kok. Kula mung didhawuhi Bapak kan matur. Pokoke Ndara Werkudara boyongen ning Karang Kadempel. Kula ya wis antisipasi nek umpama Ndara Werkudara ndelalae ora sela apa pas lagi mayang piye Pak? Ya garwane telu cacahe kon nyang Karang Kadempel. Ngoten niku. Lah niki kok malah lah ora lidok ujare wong kecaplok. Ndara Werkudara kok malah kisah niki. Monggo pun 3 sasi mboten kondur nggih. Ora Bagong. Nggih. Mboten pamit kian. Ora pamit. Nggih. Lah, nek ngaten tanggal jawab pitukan Wahyu Kamulyan kedah kula kedah mboyong garwanipun Ndara Werkudara. 3 cacahe. Sepisan Dewi sapa ya? Banawati. Dudu. Dewi Bersik. Anu sinten ya Margiem. Mbok Dewangi yo ngalah. Sinten garwane Ndara Werkudara? Dewi Nagagini. Arimbi kelawan Urangayu. Nah, Dewi Yul niku. Yen Nagagini, Arimbi kalih Urangayu. 3 garwane Ndara Werkudara ingkang sanes menungsa menika kedah dipun boyong dhateng padukuhan Karang Kadempel. Ora wis Per. Pripun? Kok muni 3 garwane Werkudara sing sanes menungsa ki? Kula tak takon, piye? Dewi Nagagini niku anak sinten? Anake Dewaning Ula. Dewi Nagagini ora blorong to?
Sirahe menungso awake sawer krowak. Iya. Terus Arimbi niku rak riyene buta. Kula ngerti kok jaman babat alas nangka doyong riyen. Babat Wonomarta riyen. Niku riyen merukah untune. Terus dipasangi kawat kali Dewi Kunti, ya toh? Terus dadi lanayone. Neng mana niku Dewi Arimbi niku nek mingkem niku dadak ngoten niku. Ora iso kok langsung mingkem ngono ora iso. Dadak ana ater-atere cara kendange kowe. Terus Dewi Urangayu niku malah mermet. Manusia ikan niku. Aku lho bener muni senes menungso niku. Andor Werkudara kok ya selerane kaya ngono to ya. Ngalah. Ya wis ora kodrate kaya nggih pun kodrate ngoten. Animalis. Menika monggo dipun mang penggalih gandeng sarene Ndara Werkudara mboten enten nggih minangka wakil rawuhipun Ndara Werkudara teng Kadempel kula ketamboyong garwanipun Ndara Werkudara 3 cacahipun sinipun. Maning jalanan sekertaning bawone iblis lanat Bagong. Lho. Patih Jarjit, Jirjatanaya. Patih Jirjatanaya enten apa Rakyana Patih? Sampeyan kok methuki kalih kula kok kayake nesu. Ning nesu ra nesu ya rupane ya ngono kuwi dhewe. Strayali binatang. Parat kowe, mamakmu muk peningalmu. Ora nyawang aku ning iki sapa? Aku sapa? Daya. Ayo. Kula nggih Daya, terus sampean kersane pripun? Kowe ngerti ora apa wigati kusuwan kersane Silun Puntadewa? Lah napa wigatine wong kula ora ngerti kok. Gendere iki digremengi to, Mas. Rokoknya. Gender sing apik. Sampeyan ora ngendika wigatine sampeyan rawuh teng mriki niku napa? Pratakutan prabeda kaya kowe, aku arep mboyong garwane Raden Werkudara, sepisan Dewi Nagagini, Dewi Arimbi lan Dewi Urangayu, arep tak boyong ning negaraku. Weh, lajeng didhawuhi kalih sinten? Bakal winengku garwa dening Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Setigrat. Saiki ngene. Rembuke apik-apik anaten. Apik-apik anaten. Tinimbangan aku muntap karo kowe, timbangane kowe tak pateni. Kok nek kowe mati gara-gara ora enek Bagonge sing nanggap gelo. Heeh. Terus kowe balya. Kowe balya ngresani Semar. Kowe balya matur ngresani bapakmu Semar kuwi. Sapa Semarmu sapa jenenge? Ipung. Kowe muni ya karo sing jenenge Ipung kuwi. Kono rasah bangun kayangan. Lho, sebabe napa? Engko bapak takone ngopo Bagong kok aku ora entuk bangun kayangan? Alasane apa? Dosaku apa? Mergo syarate ya kuwi 3 garwane Raden Werkudara tak boyong ning negaraku. Negara ing segara bumi. Arep winengku garwa karo Sinuwun Prabu Setigrat. Ngono, muni ngono. Oh, nggih lha ning pripun? Bapak ajeng bangun kayangan niku tembene napa? Bakal maloyake kawula sak praja negara Ngamarta. Mergane napa? Wahyu kamulyan niku mengke dirasake kawula sak praja negara Ngamarta. Ngaten mawon wis. Sampeyan sranta ngentosi apa konduren Ndara Werkudara to? Sampeyan nggih kedahi sabar ngenteni rampung kewajibane bapak le mbangun kayangan terus wahyu kamulyan medhun. Garwane Ndara Werkudara wis rampung dienggo. Terus kula pasrahke sampeyan men.
gak boyangan teng negaramu ana apa pundi niku segara bumi niku wah lha menungso ora tatanan Bagong wonten dawuh dudu perkara kuwi nanging ana dasare aku menging bapakmu ora sambangun kayangan iki mergo bapakmu ki derajate ngaceplek bapakmu ki mengkere bapakmu ki meng ponokawan bapakmu ki wong elek nyolok mripat cecak nguntal cagak cebol kaya wulan utong ngitung lintang bali ora sam dadak bangun kayangan bapakmu weh tak urus trayali binatang drohon si memonon sandel my commander what the fuck is that keparat nek kowe ngece karo aku ora apa-apa Mas kowe ngece karo aku ora apa-apa Bagong kuwi jembar atine arep uteke suwung ning rasaku kuwi ngluwi apa-apa kowe tak ngapura nek kowe ngelek-elek aku kowe tak ngapura nek kowe ngelek-elek kula wargaku anak bojoku tak elek-elek tak idak-idak regane ngawakku aku ora masalah neng mergo kowe wis ngelek-elek wong tuaku aku gelem ora gelem pasang pager pentis gelem ora gelem aku mbelane mergane apa Bagong iso gleleng kaya ngene iki sing ngampuh ora Bagong sing ngampuh Semar lah kok kowe nganti ngelek-elek wong ngampuh kowe ngelek-elek Semar padha karo netangi kamurkane Sinuwun Darawati lho apa ya kok aku ki sambung rapete apa ora nyambung kok ora nek ora nyambung ki aja dipaksa disambung-sambungke ya wis ayo rowang angayai pardi menungsa ora tatanan patih jer jatana ya aku ora trima nek kowe ngelek-elek wong tuaku tan trimamu piye larak metu njaba legane atiku lanang do lanang ngrebut kowe wedokan mati kowe aku mboyong bojone Darawagudara mati aku kowe sing mboyong gigit siung mengapit mati dening aku kowe iblis oh alah ming daya karo ngundurke daya sak gawe ning ngene sisan kurang ngombe kendange pripun niki lah ya ora piye-piye sampean ora arep ngewangi kula ngewangi bab apa aku tak takon karo kowe ngewangi bab apa niku wae ratu niku pun metu niku sinten sing ajeng ngundurke Bagong kowe iki ngrumangsani urip ning alam donya apa ora ngrumangsane yen kowe wis gawe perkara ya kudu mbok rampungi lho kula ora ngrumangsani nek gawe perkara kok ning kowe ngrumangsani urip ning alam donya apa ora ngrumangsani ning kowe ngrumangsani apa ora nek kowe wis gawe perkara ora lha iki mau lanang padha lanang nek kowe mati aku mboyong bojone Werkudara aku mati kowe sing mboyong kuwi kowe wis mbibiti perkara niki niku latihan festival ketoprak malah ratune napa patihe kae mau metu kula ya terus inisiatif kula lap Boten nggih kula tak tanggung jawab nggih santai mawon wis tenang mawon ning niki anu tak nyuwun pirsalih sampean Sinuwun Puntadewa piye Bagong sampean niku mbelani bapak napa mboten mbelani nah ngaten kedahe ngaten mergo niki mengke bapak niku ajeng bangun kayangan ora wurung nuwuhke
apa kanugrahan Wahyu Kamulyan iki wau nek wis entuk Wahyu Kamulyan niki mengke nggih saperti ya. Saperti to. Ndara Werkudara iso bali merga srana bapak mbangun kayangan. Betul atau tidak? Betul. Ngoten niku. Yen ngono aku malah mbelani bapakmu Bagong. Ngono kok. Niku kowe mung dayahe kok. Sampeyan arep mbelani coba sampeyan wau pripun le paring wangsulan. Yen pancen keduga arep mboyong garwaning Werkudara, tak keparengake. Nanging kudu rembukan marang si Werkudara dhewe. Werkudara nglilake apa ora kuwi wis wewenange Werkudara. Nah, ngoten. Teges sampeyan netral ngoten nggih, Pun. Nek pun cetha niki kula tak metu njaba. Wong kula niku bar ngrajahke awake. Arep ngetes ilmu dobus. Dobus ki ngapusi, ndobus. Ajeng kula jajal ratu nika kula ajangi jembar. Ratu apa patih? Oh, patih. Nganggo sandangan ratu barang cenanangan. Cangkeme mrukah. Oh, lanang kok dibethek untune. Pun kula tak nyuwun pamit, sampean bakune mbelani bapak nggih kula suwun tanggung jawabe lho sinuwun. Iya, Bagong. Nggih. Yayaji kula wonten maring adhawu Koko Prabu. Kula mangertosi bilih sowanipun Patih Jarjitanaya menika. Jarjitanaya. Oh nggih, klentu. Patih Jarjitanaya menika mboten badhe nuwuhaken kabecikan. Karana sampun ketitik. Kula sampun nyumurupi piyambakipun mbeta wadyabala segelar sepapan. Menika tangih kelampahipun piyambakipun mbeta wadyabala menawi mboten badhe damel kisra ing kawontenan Prajanegari Ngamarta. Kepareng paduka kados pundi? Kula ingkang badhe mbelani dhateng pun Ponokan Bagong. Kula ingkang sakmangke badhe utusan dhateng lare-lare Pandhawa supados sansaya gumregut anggenipun kepengin ngunduraken mengsah menika kala wau. Kula mangertosi menawi Antareja Gatotkaca lan Antasena tartemtu boten badhe narimakaken menawi ibunipun badhe dipun boyong wonten negaring segara bumi. Mekaten Koko Prabu. Ih, sampun paduka kula aturi lenggah ingkang prayogi perkawis menika cekap ingkang Raka kemawon ingkang tanggel jawab lan ingkang Raka Ndrawati kemawon ingkang nandhangi. Ya jagat pangestu Ngara.
Koko Prabu malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Teka ageng dumugi semanten araos sih tresna. Paduka Kanjeng Koko Prabu tumrap ingkang rayi sampun kemajipan kula. Yen mangkono Janaka kula wonten timbalan. Kaya wis purna gatining pasewakan bubarna kang padha sibuk. Jeneng ingsun kundur ngedaton. Non ngisnaken dawuh Koko Prabu kepareng nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa Sang Nata kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinabit gamparan gadhing. Kadheraken sangjaning peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon. Kawis tinggal saking mandara tindaknya Sang Sri Naranata lamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Bye.